Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan wonten ing piwucalan basa Jawi. Ana ing kene bocah-bocah ayo padha sinau nulis parian. Kang arep disinaoni yaiku babagan pangertosan parian, paugeran parian lan tuladha parian. Parian menika saka tembung pari. Pari yen didedekke basa krama dadose yaiku pantun. Pantun iki padha karo sing basa Indonesia. Nah, pangertosane yaiku unan-unan kang dumadi saka rong ukara. Ukara kang kapisan kanggo narik kawit geten, dene ukara kapindho minangka isi. Kalau dengan bahasa Indonesia, rangkaian kalimat yang terdiri dari dua baris. Baris yang pertama adalah kalimat penarik, sedangkan kalimat kedua merupakan isi. Coba di saiki dipun sinaoni malih yaiku paugeran parian atau ciri-ciri parian. Setunggal cacahe wonten perangan kapisan lan kapindho padha. Niki wonten tuladha. Lor mendung kidul mendung, aling-aling godhong kajar. Bapak nundung simbok nundung, aku dhewe sing kurang ajar. Baris setunggal menika saka 8 wanda atau 8 suku kata. Iku padha karo ning baris 3 8 suku kata. Paugeran kang nomor loro yaiku gatra kapisan lan kapindho minangka sampiran utawa bebuka. Coba gatekke, gatra iku baris sepisan karo pindho, berarti sing tembunge lor mendung kidul mendung, aling-aling godhong kajar. Menika dipun wastani atau diarani sampiran utawa bebuka. Lajeng kang angka 3 paugeranipun yaiku gatra katelu lan kapapat minangka isi. Berarti kang unine bapak nundung simbok nundung, aku dhewe sing kurang ajar punika kalebu wonten ing isi. Lajeng ingkang nomor sekawan atau nomor 4 iku migunakake purwa kanthi guru swara utawa sajak. Yen bahasa Indonesia berarti menggunakan sajak, ada yang disebut dengan sajak ABAB. Nah, yen bahasa Jawa iku diarani purwa kanthi guru swara. Kang mburi pisan iku suarane apa? Nek ning nggon tuladha coba lor mendung kidul mendung, berarti suarane mburi pisan iku U. Iku padha karo baris isi yaiku baris ketelu, bapak nundung simbok nundung, padha-padha U. Lajeng aling-aling godhong kajar iku suarane mburi pisan A. Padha karo baris 4, aku dhewe sing kurang ajar. Nah, menika kalebu wonten ing gunakake purwa kanthi guru swara utawa sajak. Saiki ayo nyenaoni tuladhane parian. Tuladha parian punika wonten kathah sanget. Ana sing diarani papat ditambah papat ping pindho. Artinya yaitu 4 suku kata ditambah 4 suku kata diulangi 2 kali, berarti rong baris. Tuladhane arom manis gula Jawa. Menika berarti arom manis 4 suku kata ditambah 4 suku kata gula Jawa. Terus dipeleni ping 2 baris ping pindho. Jadi sing baris ngisore iki kalebu isi. Ojo nangis ayo lunga. Kantine mburine A padha karo A, I tengah-tengah padha karo I tengah ning ngisor. Ana meneh tuladha 4 ditambah 8 ping pindho, berarti 4 suku kata ditambah 8 suku kata diulangi 2 kali, berarti 2 baris. Tuladhane kembang kencur tinandur tepining sumur, sapa jujur bakal luhur kelawan makmur. Lajeng tuladha parian 8 ditambah 8 ping pindho yaiku jangan kacang jangan kara, kladuk uyah kurang gula, welengku mring para muda, aja wedi ing rekoso. Nah, iku sampiran utawa bebukane rong baris. Sak barise ana 8 suku kata. Jangan kacang jangan kara niku 8, kladuk uyah kurang gula nggih 8. Terus isine welengku mring para muda nggih 8 suku kata, aja wedi ing rekoso niku nggih 8 suku kata. Jadi 8 ditambah 8 dibeleni ping pindho.
makaten piwucalan babagan parian. Muga-muga wonten manfaat kanggo bocah-bocah. Menawi wonten pitakonan saged dipun takenaken wonten ing grup WA. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.